ngantuk iku tandane apa alah-alah getuk asale saka yen ra metu atine rada gelap aja ngono aja ngono kadung janji aku bakal Sugeng enjing Mas Gareng. Sugeng enjing, selamat pagi, Nggih, selamat tahun baru. Selamat pagi Mbak Mimin, Mbak Abri. Sugeng enjing Mas Nggih. Petrus. Menika ngancik warsa enggal tahun Izin. 2026. Semangat baru Selamat menika. tahun baru. Semangat ya, yang Mas. baru nggih, Mbak. Nggih. Mas. Nggih. Niat yang baru. Semangate wengi iki iso kegawa nganti rampung tahun 2026. Amin. Amin. Rezeki wengi iki lumintu terus mengalir nganti teko enteke 2026. Amin. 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 Pak Lurah tasih lenggah. Oh, Selenggah. alhamdulillah matur nuwun. Pak Dan Bapak Ramil Sugito. tasih lenggah. Pak Suwono. Nah, aku wis matur mau to. Iya. Pak Sukidi iki kok nganti rampung, Nduk. Sebabe Iki ki arep mirsani nganti sak tutuke mergo iki arep dienggo bahan rembukan karo masyarakate. heeh. Sok bersih desa, bersih dusun arep merekomendasikan iki dalange, iki dagelane. Lah iki Aku karo kono. Golek rombongan liya ya. Oh iya, wis. Ya ora ya melu. ya sak paket ngono Melu, kok melu. ya. Ning tahun menika sampun dipun agendakan, Mas. Ngoten. Bijang wulan Februari mriki ngawontenaken ringgitan nyadran ruang. Oh ruwah nggih. Nggih. Menawi kula pamit dipun dawuh nggih mboten wantun soalnya nek mriki kan mesti Bratayuda. Nggih to, Pak? Oh nggih, mesti mriki menika nek ringgitan gelar cariyos Bratayuda. Wah, Nah, monggo kula Bratayuda kan dereng purun ngaten. Nggih. Bratayuda biasanya ya ora nganggo dagelan ya. Nggih, biasane mboten. Yes. Terima Nggih kula terima. madeg sinden sore ya ora apa-apa, madeg sinden ya ora apa. Sore ora nang acara kok. Nggih. Itu jam 1. Sanadyan to mboten dipun timbali wonten sasi wulan ruwah menika saged sanes-sanesipun wekdal sanesipun mbok menawi Nggih. bijak kapan-kapan kula kalian Mas Gareng, Mbak Mimin, Mbak Abri sedaya krawitan rombongan saged suwan mriki malih. Rezeki niku Mugi-mugi. sangkan parang kok, Mas. Nggih. Ning sing baku siji Mas Nggih, Gatot. pripun? Dadi ora kok mergo wis ditanggap terus pengen ditanggap meneh. Ya Mboten. ya syukur nek ngono Nggih. syukur. Ning sing penting siji. Napa, Mas? Mungkur ditanggap kuwi hubungane dadi sedulur. Lah niku sing langkung Niku. baku wek menika to, Mas. Nggih, ora enek mantan penanggap lan Mboten mantan sing wonten. ditanggap ning terus dadi nyawiji dadi sedulur. Prinsip kula niku angger pendak piyayi ingkang sami ndhawuhi kula niku bibar ringgitan nggih kula anggap sedulur ngeten pun Leres. bateh keluarga. Nggih. Kalau dasare 2026 aku wis longgar, Pak. Oh, longgar. Longgar wektune didhawuhi rene ngono lho, Mas. Oh, tak kira nek mergo punya kerepotan sing kepiye. Nggih. Menika ingkang mirsani ibu-ibu tasih kathah lho. Tasih kathah Lah menika menika. lenggah wonten kursi luar biasa tepuk tangan kagem Ya, ibu-ibu. tepuk tangan. Iya, Kita, Pak. kita sapa ibu-ibu semuanya. Iya. Halo ibu-ibu. Dek melempem, semangat. Jamaah. Alhamdulillah. Kerudungan kabeh kok Mas mriki. Nggih. Nggih. Adem ya disawang ya, Menika Pak. nelakaken bila ibu-ibu menika nggih piyayi ingkang budaya, Mas. Nyatanipun menika sampun wanci jam 1:30. Meh jam Lah. kalih tasih kepareng ngungon. Menika hebat lho, Mas. Aku arep nyontoh ibu-ibu Heeh. ning omah kudungan kok sengeni mbokku ya, Pak. Lah Lah ngapa? pripun to? Lah aku lanang. Mbokmu dolane kurang atur. Lah piye? Anakku Bambang Waloyo sing karane kacuk kae lanang ya kudungan. Lah kok wong lanang kok kudungan? Lah ngerek ning paring panas nek ora nggo Ya ora kudungan. Men ora kena terik. Oh, Ben ra kepanas. Ben ra kena. Bahasamu dhuwur ora terik ya. Terik apa? matahari lho. Tak kira nek Mas. terik tahu. Sinambi. Kantun donga Nggih. sing sae sing becik Nggih, Mas, kangge monggo. Pak Tarno utawi Nggih. Mbah Tarno sekeluarga sak Nggih. dun sak turun lumebiripun Heri. dateng Mas Heri Nggih. Sohibul Hajat. Amin. Muga-muga jinangkung reh keselamatan ya Kung. Nggih. Ayom-ayom tentrem ya Kung. Mbah Tarno pun ngantuk, Mbah.
Oh, daerah. Disemangatin dulu dong, pakai yel-yel. Ngono nek. Wis free kok. Iya, iya. Lho iki lho pengen, ayo. Kene melu kabeh. Melu ya. Yo. Melu. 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 Oh, waduh. Musik melu ya. Yes. Yo. Yogo. Monggo. Ayo. Ayo sing suarane lanang gede. Jenengan oleh karo komando. Aku tadi wedon nek. Tarno, Tarno, Tarno. Yes. Lho Dik Fatimah Azahra wis sik semangat. Dik Fatimah, Azahra. Yes ki ngene ora? Yes. Ngene. Oh, lemes kok. Yes kok ngene. Alah. Gul. Baleni lho. Baleni. Iki iso wong utuh lakone apa Tarno yes apa piye? Kok arep dibaleni wae. Ya jenenge ya seneng ya Dik ya. Umpama wis dadi sedulur karo warga kene iki umpama awake dhewe pas lewat iso mampir ketemu. Alam-alaman kabar-kabaran. Nggih, sawanci-wanci panjenengan sowan wonten daerah mriki saged pinarak. Kali Pak Sukidi kepanggih. Pak Sukidi. Pak Sahono. Pun komplit dulur-dulur Pak mriki. Narno. Dasare Mbah Tarno niku saking yes, dadi anu saking Wonogiri mrika. Oh nggih. Tangga kula. Sesuk rak ning desa celukane dadi Mbah Tarno yes. Walah, sinambi tetembangan nggih. Oh nggih. Oh nanjake swantenipun Dik Apri. Nggih, nggih, nggih. Bawa ya, ya Pak. dereng nyuwanten lho kok ya nyuwanten. Lah nek aku rung nyuwara ki ket apa jegok. Maksudnya bawa. Oh iya. Kayak gentenan ya Cahayu. Gentenan. Sayane blas rung ngantuk blas lho aku saya. Sebabnya apa? Ya prihatin ta wedok iku prihatin to. Nek babakan fisik menang PK aku, nek babakan prihatin betah melek Piai Putri. Bener. Turune mesti keri dhewe, lewungu mesti Betul. dhisik dhewe nek Piai Putri. Betul ki. kaya suksesnya Mas Gadot ki ora kok semata-mata Mas Gadot pinter sing mayang sae ki ora. Terus? Mergo ya tirakate Bunda Gadot. Budalang karo Nggih. Leres. Tirakate ibuke Mas Gatot. Ah kula niku tesih umur 2 taunipun diotong-otong ten pundi-pundi. Wis turut gen peteng-petengan niku bareng Mas. Kula saya ket kok tesih turut petengan nggih Mas. Gaweamu kok. Nggih. Napa Mbak Apri monggo napa? Oh ya Pak Asmarandana ya Pak. Nggih. Hajat turu. Asmarandana sing iki to. Ya ya. Garukan Lek. Pak niku sirinene. Sore. Alarme iku lho, apa kae jenenge? Enggak tekku apa tekmu to, Mas? Konggonmu ki ora ning alarme kok. Penek, nggonanmu ora enek seri 85 to nggonanmu. Hajat turu sore kaki. Mung sak bawa aja turu ngantek nggugah montor turu lho. Iya. Nggih. Ana dewa ngangalang jagat. Ya nyangking apa? Nyangking bokor kancanane. Ndemben nom-nomane swara wedoke apik banget. Lho, nek medhit ya apik, Pak. Gara-gara nyanyi dhuwur, Heeh. telake kolu. Lah Sing kalu ki kala menjinge ya. Kalau menjing itu. Ning ya senajan suaraku wis rusak ora kaya dhisik ning wis ketutup pasuryanku sing cantik dadi iso ana pemakluman Telek. Mergo ning petengan. Ngan. Nang Yo. padangan ya semrawut. Meneh Lek. Isi. Kabutan Pangalembono. Kok ngayu ki nek nyuwara nganggo kaing ngono ya. Ula sandang lawan Ya. pangan Sisan ya, entek. Sisan. ya Dipaske to. Kowe iki guru kok. ya iku bagaya Kuwik-kuwik ora. lipun wong meleh sabar narima
Lajengaken langgam menapa Mbak Apri? Rengu. Ya, monggo rengu Mas. Yuk, diaturke kaya ngapa yuk. Yuk. Ayo busuk. Ana kanggo kalagan aku
Kandhani kok, Pak. Ana kang wis kalagan aku bantadesan yo lali bebrayan yo aku wis kadung asroro atiku tansah Matur nuwun kangge Renggo sampun dipun aturaken. Wah, nggih. Dasare Nggih Mas, pripun? iringane gumyak gayeng ora nganggo kendho kok. sesek terus ya Mas. Nggih tenan iki. Ini nek sesek terus ya kadang kala menggeh-menggeh lho Mas. Kuwi nggon napa? Anu kendangane iki mah lho sing nyuwara kok ya. Sakit. Kok opone sing Astane penyangan kula grumut-grumut ae lho sampe. Iki mergo sing ngendang semangat. Angger ning ceper kok semangat to. Lah iya sak lingkunganku apa nek ora ning ceper ora semangat. ya kurang. Tapi nek ning ceper semangat. Semangat. Kowe iso ngerti sebab apa kok ning kono kurang ning kene iso pas banget. Adol gawe kok, adol gawe. Mergo semangatnya ada di sini. Mergo ana sing dituju. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Entit. Yo. Bos kalah. Entet iki ra. Ayo. Nggih, menika ugi wonten request saking lumantar WA saking kadang-kadang Pandemen Ringgit nomoripun nomor sinten kula mboten mangertos. Mas Gareng nyuwun prahmen entit kalian Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Nomere wingking pinten, Pak? Nggih, niki nomere wingking niku anu Mas. Niki M3 ya Mas. Nggih, nomere buri pira? Nomere buri. Rong angka pira? Nggih. Padha- 475. Nggih. Nggih WA kula mriki. Nggih, pripun WA-ne? Ora sida ding Mas. Nggih. Ya Mas, wong sowan mrene mumpung di pirsani kalian bapak-bapak mimah ibu-ibu menika tasih keparengipun ngentosi jenengan lho Mas. Yo. Nggih, yo. Ayo apa? Oke. Jenengan kan odo-odo Mas Gatot. Nggih, wah, cakepane apa? Mitering rat. Oh. Anggelangut. Wis biasa ya cakepane ora apal aku. Mas Gareng, Mas Gareng, Mas Gareng. Yo, Mas Gareng no sing apa? Niki lah. Nek. Nggih. Oh, kula nggih. Nggih, yo tak dodoki saka kene. Yo. Mitering rat anglangut. Rakil kuning ngobati. Endane Pandyasmara kang membo dadi wong tani. Sang Pyayu Srukas maranan nenggo tekalan sapin. Ngapa er? Ha ya nek ing iki nek sampean ing swidak yuta, 70 yuta kaya sampean ing ngono. Kene mung sak pawehe ya ngono wae. Son. Ha iya. Sliramu dadi apa? Rakil kuning. Terus kowe? Aku dadi wit-witan, Pak. Ya ora Men wit-witan. duju prajurit iki lho, Pak. Kowe dadi jaran men kok iso numpak malah. Masa iki. Ya iki nek ragil kuning berarti kowe Aku ambane Ben. akil kuning. apike lara kuning kok apike. Malah lara kuning. Nyai kuning. Nggih. Wus nawara sang panci si entet kang nami anang tegalan bindeng pisan rakil kuning dekti tatan ngerti jur bali jur dangu si entet kang lakuin ragil kuning, aku Panji Tengkorak. Asmara bangun. Ya, Panji Asmara bangun. Wis mimba dadi entit. Entit. Rada elek nek entit kira elek. Ngene. Nah, rada pekeh mlakune. Tangane ceko. Oh, alah. Nah. Ngene iku lak ora iso tarno yes ngono. Ngene terus mek sirahe piye? Sirahe mengleng. Ini. Nah, Nguwas-nguwas, lambene perot. Nah. Nah, kita kurang nek ngono kaya nek sing kurang menjiwai. Sik. Wong jenenge apa sapa jenenge? Banyune banyu. Nek anu kira wonge gegilani kae.
rombongan dagelan iki jan nganyelke tenanan iki. Biasane aku ngopi kok. Ajane apik anu, Mas. Apa, Mas? Jus alpukat ketok ijo kae. Gilani. Nyiksa anak buah kok ora kurang-kurang mangsaku. Nganggo iki. Ben Iki kene nggon kuping apa nggon apa? Penirong no ben ketok ngegilani. Jenenge entet ki rak wonge ngegilani. Gilani wong desa. Iki ya. Tano ye. Ngurung-ngurung kok tarno ye. Ora iso ya sing ya. Piye iki mau? Tano ye. Tano ye. Iki nek wewujudan kaya mangkene iki gek sapa jenengmu? Oh, ya. Sapa sing ngamini? Nek kancane lagi drama berperan kok diamini. Golek pangan. Masa kowe seneng kowe ketemu aku ning dalan aku pas mlaku ngene. Golek pangan. Apa ora beneran. Kuwi gone kancane. Kuwi ndek kakak lho, kuwi Gone ndek kancane kakak. gone kakak. Gone kakak Karanganyar kok ya di. Sonan nek gawe ngene iki cilik wae. Lah ngapa, Pak? Teko jero iki. Anyang apa kowe takon marang aku lan sapa sing dadi nyenengmu cah ayu. Cahayu. Aku mineng, aku ora iso muni ayu. Lah, aku isane muni ayu. Aku ki ngene. Hah? Ketok apik kowe iki malah. Apa ya? Kowe kan pas mulai operasi kan ngene yo. Wis mari. Pas apa kuwi, Mas? Mulai operasi. Bintang tamune batalke ganti kula. Oh. Kula tiliki mudhun saking nggen anu mobil ke rumah sakit. Mlakune ngeten iki. Sekarang sudah sembuh kakak. Tenan, kaya wong kentekan banyu kae. Wis sehat saiki, wis ora operasi meneh wis sehat. Wis tenan, Sehat. wis iso dilalui. Wis. Maksudnya sudah bisa melalui penyakitnya. Proses kesembuhan iki berproses. Aku ayo ta, Ayo. nyambut gawe ta. Kowe jenengmu sapa? Kok wewujudanmu kaya mangkono? Kowe nak jenengmu Iya ta. anak nene. Nak nene. Emma wedi aku. Jenengku Tarno Yes. Ora, jeneng sesatenane iki lho, Jeneng sesatenane lho. Anakku Entit. Apa Kaya iki jenenge? lak sing duwe sawah kene iki. Jenenge sapa? Entit. Oh, Titit apa? Entit. Entit to. Entit. Entet. Entit sebelahe. Entit. Lah kok kowe ana ning kene iki perlumu apa to, Entet? Aku nek lunga nek Pak Tegalan ana ing ya kuwi nyanti ngene. Ngendi? Nyanti. Ganti. Ya. Janti. Oh, Janti. Nek tanduran iki kabeh ngono aku sing gawe, aku sing nandur ngono. Ya ngono iki kabeh sing nandur sliramu, Entet. Tarno Yes. Kok gur tarno yes. Takono jenengan tanget Gusti Putri, Aku ragil tak takon tuni. ya, Entet. Nak ngono nyah. Entet. Alon-alon, Entet. Alon-alon. Alon londet kok lecet. Itu. Sing nandar timan Cek nandur timun. ijo-ijo, Timun ijo. gwedi-gwedi. Timune ijo gede. Kuwi sapa? Entet. Timune ijo Heeh. gede. Gedi-gedi. Anak nembutnya lah. Enek apane? Anak nembutnya lah. Apa to kuwi? Enak semute ora. Ah, timune gede-gede ana semute apa ora kok. Pikiran kok traveling tekan ngendi lho. Aman. Apa? Aman. Semut. Krungu kudu semut kok. Aman inang. Ora ana, Entet. Apa, Mas? Pemarang nganggo iki ngopo? Enggak, aku golek hiburan kok nganggo iki pokoke.
Kowe menghibur aku kuduan saiki. Tak sowan. Ayo ana. Oh, aku ayo. Iya. Nying nak no a nyok nek nyok meh en a nyok nek hop. Piye Mas? Sing menduk apa tenan mik ngerasi. Nah, Oh, kon beduki to. Oh, dibeduki Mas. Yo Mas Tunjung. Yo. Wes Pak gila iki kok lewong ra. Yo, dibeduki yo. Ngene iki ora patek gilane. Lah piye? Karo Mas Gatot sing ning Purwodadi ya Mas. Nggih, Mas. Kene sumpeli ngene, kene metu plendungane plentuk. Gilani. Sing sepira Dik? Moji roji. Iya. Iki nek kakak lho. Iya, ora benerane. Nak no a nek meh en a nyok nek nak no a nyok nek nyok meh en a nyok nek nyok meh ni nyok Sano. Yes. Dayaan. Kapok kualat kowe. Kapok kualat karo Pak Tarno kowe. Kepleset. Men, kena lingir. Ngelemnya ayo nanti mon inyuk ngendi. Ora kok entet aku mung takon wae, Nek ngelemeken meh ayo. Ora entet. Aku coba tak takon meneh ya entet. Oh iya. Entet. Bop. Ngapa? Mbok sing takon geni iki. Oh iya, ya takon. Ben fungsi maru-marune lho. Ayo Tekan no. Entet. Kudu medit lho. Entet. nek nonton suarane Piye entet? ora enak dipangan. Lah wong aku ki batur ki bendaraku sing nyen pirsa men bendaraku wae kok. Ya sing dijaluk entet nyuwun pirsa ki ya kowe, Kak. Enak opo ya ayu. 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 Nek iki pas, heeh. Tak pateni lho, Pri. Ayo banyak ayu. Sing nandur kacang. Nek nak nur ngajeng. Apa? Dawa-dawa. Ngajeng dawa. Bungker. Ngajeng dawa bungker. Bungker ki wak apa nengen? Ya bungker ya ngiwonengen. Oh, bungker. Kowe sapa? Entet. Penghebian. Aku kesetrum suaramu. Lah karaktere suarane beda kok ya. Oh beda. Beda ngeyangi. Tuh. Nyi nadala. Nando rasa marahi. Ya, tak menang. Aja no dalang kok meneng. Nando Nyok. Ki kok nek nesu iki dawane tekan kene lho. Yo, baleni yo. Nando Nyok nek. Mek. Tulung nek ra rombongan meneng mawon. Kok tak omong tak menang. tak omong ke Mas Gatot kowe engko dipecat lho sampean. Lho terus kok melu sapa aku? Iya. Piye ora bener. Coba Mas, mau jiruji ini Mas. Ya, masuk. Ning nak nur nyok nek nyok PNK ning nak nur nyok nek nyok
Urung. Pokoke nek nggo iki kaya mau. Iki kan widodari sing beda. Beda. Dadi iringane pun beda. Beda no, Mas. Ya ngono ta? Nggih. Iki pemerabuk lah iki urea iki letong ngono ta ya? Lah iya. Letoknya malah alami lho. Sia-sia. Tak nggo ngrabuk tanduran kacang karo terong mau lho, Mas. Letok pun sae nggo nabuk niku. Nek nak no a yo nek yo an a nungguin ya ya nek yo yo nek yo angel nih nyoli Dijoli. dineng nyoli Ayo golek nggon. Kok ngedel. Oh, malah golek nggon. agar dijoli Ora kondet, tak mung takon wae. ambok lem Sakit. Alah kok senengane kok le. Endet. Kok ngono Tantet? wak rengetan Aku nggon regetan kok mlebu entek lho. akan apanya Aku takon meneh ya, Tet. iya nak jawabnya akhir Sing nandar ya nak nur bligo, apa bligo. beliau Nang ajengan beliau nek cilik apa gede gede Nantet. beliau gede Nang ajengan beliau gede nenganyangan Neng ajengan kok. awan bintang apa bligo gede nang Bligo ajengan. gede ning ngajengan. panyanot Heeh piye? beliau gede nenganyangan Bliho gede neng ajengan. aku bintang apa Oh. ngonmu cilik apa gede mas Sing nandur bligo ki lho Mas Gatot ra ya nandur. Nandur. maksudnya neng ngajengan mana Ora ngerti. neng ngajengan apa neng buni Buri. Buri omah apa ning Tegalan. mau pindah ngajengan mas nek beliau neng gede Heeh, Tet. aku ngajengan Nang ajengan. iya wi Wis apa, Tet? Nying nandur aku ya ya PSA Iya. ya ya Ayo. nying nandur aku ya ya Ayo. PSA ya ya Ayo. ngani Iya. nyoli Apa kelek kayang-kayang. nyoli iki lakone rantet iki Lah apa? iki katenara katimin reuni Ini kaya gajah perang terale. Ora lho, Tet, aku mung takon bae kok, Tet. si entet atine rumangsa diete nubruk sang putri diendani kena cundrik basaki badar dadi sang panji dur bali sukarna sak negari ragil kuning katresnaning pun kakang cahayu sapa pawongan nala kang emba rupa nungging pategalan ya kuwi mau entit ya kuwi kang mbok upadi pun kakang Panjinu Kertopati ya pun kakang Panjasmara bangun cahayu ragil kuning Mas Panjasmara bangun. Iya. Ketoprak bubar ragil kuning matane picek Ki lho sing dadi ragil kuning dadi iki. Ragil kuning sejatine aku, Kang Mas Panji. kowe Aku ragil kuning ya aku. ora apa-apa wae isine sak entuke Yo terambul. enenge kuwi Nggih. Ya sampun, Sampun nggih. Panji. Nggih. Terima kasih Mas, matur nuwun. Arep apa? Arep piye? aku Panjinu Kertopati pun kakang Panjasmara bangun ragil kuning Panjasmara bangun. Nah, iki.
Wajib sungkem. Injil. Iya. Kula kan ndherekaken bandara kula ndherekaken garwa panjenengan. Iki Gusti Mukakon kok mah mbok klokop iki. Kula kan ndherekaken bandara kula. Piye kuwi? Sungkem. Aduh. Pripun Kang Panjasmara Raden bangun? Panjasmara bangun kula kan ndherekaken garwa panjenengan sungkem. Aduh. Selamat ngelilir. Wes ya Mas. Oh nggih. Arep nang ndi to Kang Mas? Iku nek mulih ngene terus piye gitu. Amin. Ampun. Nggih, sampun nggih. Sampun. Entetipun. Yo nanjake Mbak Win. Yo. Mbak Win. Yo Mas Yoga disepoti Mas Yoga kaya ngapa yo? Yo berpadu dalam melodi. Monggo yo Mbak Win nanti monggo yo disepotke Mas Yoga. Saya mau kapannya Keliling-keliling kota, banyak melihat-lihat, karena kalian yang ada. Saya panggilkan kita, mereka tak berguna. Wah, sepote apik iki ya. Iya. apik Pak Becak kok Mas. Nah, iya cah pinter kok. Wisata. Mbak Win. Ngaturke lagu menapa Mbak menika mboten wonten pamundutan, pun monggo jenengan. Mboten wonten. Mboten wonten. Dereng wonten. Oh, dereng wonten nggih. Oh, nenggo Mbah Tarno. Oh, nggih. Nenggo Mas Heri. Mas Heri. Nggih. Kang Adikipun. Masipun. Monggo. Oh, kangening Oh, ati. Kangening nggih. ati, Mbak. Piyai semene Mbah paling Tarno. paling merdekai Mbah Tarno. Lah kok iso? Lungguhe kaya neng hik, kangening ati. Yai merdeka los. Los. Kangening ati, Tegese nggih. Mbah Tarno bahagia ngene iki. Mbah Nggih, Tarno. no. Mbah Tarno yes kok. Tarno yes. So nek ketemu neng dalan ngono ora tak celuk Mbah Tarno. Lah piye? Ngepi tak klakson. Yes. Nggih, monggo. Oke. Dipun aturaken nggih. Monggo. Kangening Yo. ati Kangening sragenan. ati, ya, Ngapa yo? Iya, men digoleki sik. Sampun. Iki kula aturaken dhateng Mas Tarno Tania Jaya ugi ingkang mriksani lumantar streaming. Mas Tarno. Yo, piye ga wis ketemu ga? Oh, ya. Nggih, kolaborasi musik dan Nah, gamelan. karborasi yo. Kolaborasi. Mbah Tarno, kowe teko ngomah lak ketento Mbah Tarno. Kowe turu miring lone guling Mbah Tarno. Dijumbuke kendangane kok. Oh ngono. Yo. Nggih. Iya monggo. Buin. Aja semalang yang bagus tresna iki ora bakal layu. Ora suwe aku bali bisa sumanding ana isi. Yo, jas, jas.
Ala katir-tir, ala katir-tir. Belinda dume rawate, kowe janji lunggah aku. Jawang jagat babojanku, hatiku tak mongkangan liramu. Awan so Among kowe sing bisa nabeni. Yo, aja sebelang kok bagus. Tresno iki ora bakal ayu. Ora suwe aku bali iso tumangke ana ing sisimu. Terima kasih kangen ing ati sampun dipun aturaken. nggih matur Nggih. suwun dawuh saking Mbah Tarno lho niki wau Mas Nggih saking Mas Mbah Heri Tarno. ugi Nggih. ngersakaken lagu menika Mas. matur Nggih. nuwun matur nuwun Nggih matur sembah nuwun. Monggo selanjutnya Mbak Tika Antasena yang dari Kota Medan. Monggo. yo berpacu Yo, dalam bermaju melodi dalam- Melodi. Melodi yo. Selamat pagi Mbak Tika. Selamat pagi. Nggih. Bareng jenengan kersa jumeneng terus ditutke kalih pasukan joget. Lah nggih. yo iya siap Sragen Wih, dangdut Mbak Tika, dangdut. oh Oh, dangdut dereng ngaturke dangdut, Mbak. Anjir. Hah? kok oh kajen dikoplo oke wis bolone Tarno yes ya oke siap Lah kuwi mau jane Lagu kuwi ini- le nggih. dadi entet jane kuwi kok. Lagunipun menapa Mbak Tika? Yo, dangdut Mbak. Pitonolo mawon. Puspitonolo, monggo. Dipun aturaken Puspitonolo monggo. Yuk. Ya, yo Mas Yoga, persiapan yuk. Ya. Kemarin Mbak Tika. Terima kasih Puspitonolo sampun dipun aturaken Mas Gareng, Mbak Dawuh. Mimin, Mbak Nggih. Abri. Nggih. Sampun wekdal jam 2:30 kula tak nutuke lakon. Oh, nggih. jih. Panjenengan badhe matur menapa monggo. nggih mboten wonten atur sanes Nggih. katur Pak Tarno Mas Heri sekeluarga Kasih dia. lan sedaya warga masyarakat tanpa Ajen. mriksa sedaya geguyonan mbok menawi wonten lepat sakirangipun kelatukipun nyuwun pangapunten Pangapunten, Nggih. namung semata-mata kangge ngregengaken suasana nggih Mas nggih Nggih. nggih untuk Mas Gatot sak rombongan sukses selalu di tahun 2026 Penutupan pakai yel-yel, Mas. ya penutupan pakai yel-yel Ya. oke nggih penutupan pakai yel-yel mikmu wis mbok lempit disiapne ya Neng Kartosuro tuku kates Mbah Tarno yes Nggih. Sampun terima kasih. Yo Swandoro. Mbak nuwun.